pamrihan kawonten ing pintu masuk. Monggo dipun kasih jalan nggih. Paringi pergi. Biasanya ki wong loro wong telu kok ya teko dhewe nyapa. Apa teh ekrakah arep tak pek dhewe ora didom. Aku ado nanti yon. Ado. Bener. Walah. Oh biasanya ngejak kanca kok ya kon dhewe. Mas foto Mas. Nggih. Lah lek nyambut gawe kok delok foto nggih Mak. Kepiye to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma batu. Mbok sik bener ta yon? Iki teng di batata. Embung potrono. Heh. Oh. Embung potrono. Oh, embung potrono. Sik potrono iki karokmu lho. Iya. Iki kok wong kok badan apa ya? Jiro lu mbok di Pak Di Pak Di. Ya wis yo, menghibur yo. Lah iya. Kowe iki dikon dene kon menghibur masyarakat wong sak kiwa tengen kene. Oh ya selamat menyaksikan nggih di Embung Potorono Kecamatan Piungan Siti Mulya Piungan Bantul. Wis tekone keri kleru sisan. Ten pundi niki? Oh nggih. Potorono Cangkringan Bangun Taman Bantul. Nggih ten riki nggih. Selamat menyaksikan. Lah mun nemu yang ngene iki nang ndi to, Te? Ngejak sapa? Oh, lah ndelok ora? Rasa musiki. Rasa, rasa ya, Mas. Dibek dhewe sale. Dibek dhewe kok. Kancane ora dijak dinyangi dhewe kok. Foto sik. Oh iya, foto sik. Ditetokke sik ya nek foto ya. Sik, dibeke ora sawara ora. Hah? Katakan artine kok. Nek ana atraksi ora dimusiki. Oh. Oh. Susuk ta. Ora mbok dhewe. 2000 ki ya dhuwit gek rumangsamu ki. Kok diamplop ki?
Monggo Bu sing ajeng nyawer Bapak Ibu, adik-adik. Duit niki dinaikke ten anak yatim saestu. Pokoke anak yatime nggih. Lah kok kowe kira ngenes to? Eh tak goleke kotake lho nganggo gelas lho jan kek kuwi tipake sapa mau? Aku berkorban iki kok. Kowe kok didom loro lho kuwi wadah aku sego lho Yon. Ana sawang kok susuk iki piye? Bapak Ibu Mas Mbak ingkang sampun paring bebingah nggih mugi-mugi dados amal ibadahipun. Lancar. Ora lokak ning sansaya kebak. Amin ya rabbal alamin. Nek niki kan nyeneng kelion Mas awake dhewe. Ha iya menyeneng kelion karena dibagi pangertan. Ngopo Yon? Ngopo? Esokan wedang teh hangat. Berarti hangat-hangat Yon. Hati-hati ndok iki biasane nek hangat netes. Wes, pokoknya satu tokoh. Ditelateni, ditelateni. Ditelateni apa-apa ya, Nang? Nggih, matur nuwun, Budhe. Kae, kae to. Mantanku delok. Di? Di? Mantanku ya ampun. Oh. Mantan juragan. Alhamdulillah. Apa ya? Mambu basem. Lah, nek ya jenenge wong ya wis apa kira ya biasane parfume ngono kuwi beda karo kowe. Matur suwun Mbak. Lah, alam lho. Ada apa lho? Anek yang ngene iki ora bener kok ya. Bukan muhrim. Bukan muhrim. Gek salaman ngiwonengen sik siji kok tas. Kae ngono sono kae. Kae wetane, Yun. Kira-kira butuh emang ira. Terima kasih adik. Walah dok bejamu rada menyang. Piye? Kowe iki kritik-kritik kok duit kok rumaksamu. Lah padake kene iki mati ora. Ya ora kok ya. Aji kok juga. Piye? Oke, cak sikil mungi lho. Yon, aku kok mesak kita Yon? Lai wangi ngerasa. Yon. Kowe si atraksi Yon? Rion atraksi. Yon, Mbak Tata kon atraksi, kowe si nampani caweran Yon. Ayo. Lah iya, ayo kuwi ngene iki Mbak, kowe Mbak, kandhemu lho. Tak jongake lho sing jikok manuku mencret wong sasi. Walah ya Allah. Dah yen tratani. Kene Gus. Nah. Ya mulai baik. Pokoknya kan dibagi rasa gambeli cah. Iya. Bagi dewangi kok mana sunas itu Yon? Lagi kiki ngomong disake kira. Ayo disikok tau. Orang. Kowe iki mau jare agek teko. Kancaku ra mangkat engko diwangi. Aku ki wis ngewangi kurang ku apa to Yon Rupo Yon? Maksudnya ngewangi ganong. Lah yo iki tak ngewangi. Kowe iki kan ngadorong to gek nganggo. Eh, lah nek aku ngono kuwi lek yo engko langsung menyala to. Iki kan aku sebagian dari caraku ngewangi kowe to Yon. Heeh. Saiki tak atrasi dalan. Heeh. Aku kok yo, aku kok dikuwi meneh. Bapaknya itu mau jangan kok bisa banget. Hei, ini panitia ngawur.
Oh iya. Sik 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 tak terus ke sik. Yuk. Oke, eh. Panik ya mong, dok nih. Sudah. Oh iya tak sih, nggih. 50 nggih. Oh iya, yo. Iya, 50. Selawe ding rupi agane iki. Delik buri ya, Pak. Tidak enak. Iya. Tadi loro toh. Eh, mata ta. Kewangi gandong aku tak periksa sik. Oh, bakal sarang ya wis jeser. Ono tenang wae. Kekau mamat ya. Hah? Piye ta? Piye, aku tak kon ngewangi gandong. Oh, sik. Nate ta sik. Heeh, kudune iki tete. Ah, tete sik. Pandu nih kok. Iya. Eh, rasa khawatir sama ini ganong kabeh ini. Bisa kabeh. Ganong kabeh ini. Teh, teh. Ayo teh. Dirembuki sih kayak nek ora teto rasa kok. Rembuki sih teh. Rasito. Bendinya nyanyi dewe. Nyanyi dewe. Tau nyanyi dewe toh. Saya bagi telu, sing papa, aku bawa timo, kau dong yang lah kok, kayaknya saya pinter lah. Rumah kamu kau ingin ganong, ingin buri atau kayak isawer boh? Buri. Rasa digameli ya mas. Digameli. Eh. Ayo teh. Ya. Rion. Bu, ya.
Karepe piye to? Yun. Arepnya apa? Artis iki sing kepoke berarti rampung. Oh, iki mau artis to? Oh, tak kira genep-genep ya. Langsung bayar gandrung yo. Sik atok gandrung sapa? Sengaja tutup rodo emak. Lagune sing anyar. Apa? Lah iki sing repot jalukanmu lagune ae-ae gak lek ngedumi ya bersih dik. Pantes sinden ora digone su. Ora iso nyanyi Inggris. Nggih, ngene golek sik gelem sambatan nang rumah sane. Lah mosok sindene double take. Tataran tetek. Jenenge mbok sing tenanan to. Duh. Jajal takoni, jenenge arti sapa? Radi. Radi Kijing. Eh. Kowe iki ning kene iki pecicak. Pecicak petingli maksud e. Omah cedak. Iki mbok yo. Sing arep tok gandrung sing endi? Endi? Heeh. Kalih ibu wonten apa mboten? Eh, ora weruh. Gusti Allah yo. Seniman nganti ora weruh lak bangeten. Yo. Lah kok malah kaya lur keket. Ngucapke salam sik, atur salam rumiyin. Sugeng wonten ibu. Hah? Mau wis 50 ta mau? Nek salaman yo salam. Lho tambah 50 na. Nggih. Kan kanca. Oh, kanca to. Ibu asmane ibu sinten ngertos napa mboten nek kanca? Sopo? Mbak Jesu. Eh. Senengane ganti-ganti kok. Kalian ibu Titi. Titi akan gaul. Wah, jan. Wong siji iki jan mirang-mirangke tenan. Yes. Ngaturaken panuwun dumateng ibu kepala dinas njeneng kang sampun. Paring paring ayo paring akeh lah ora ngaturke sik to ora wis selaku oh ngono wong iki mau lek kabar bar kon asar sik kok aku teh wis kok dibambu wis ha ha ya sik arep digandrung sapa mas ayo kabeh yo kabeh Thank you.
gandrung Mas Rion. Wayahe pulang. Eh? Wes tenan. Ya wong gandrung ora sing ngentut kok. Iki isih ana sing keteh berarti cukup isih engko sapa ngerti ketinggalan. Nggih, Bapak Ibu sedaya niku, assalamualaikum. Lah kok ora tatanan? Ayo nek bali mbok tatanan kok. Heeh, yo. Rion. Yeah.